Luwe. Gak enak lawo kurungane nang isor enak iku segotok. Sayure entek. Oh alah. Gak enak iki wisan. Naro masak apa ya? Tak ngene munara lan njaluk sayur. Ra, apa nih? Ra njaluk lawo sih, Ra. Aku lu ra lawo, netel njaluk kue digawa piring. Aku kayak enak lawo tapi aku nggak seneng lho, Ra. Padha wae aku goreng tempe tok ra enak nih, guys. Sekone mateng lawe renek. Aku kayak enak boto tapi aku nggak seneng loh. Males aku orang mangan koyo nggak selera. Blenger. Oh, ngerti aku. Kena balik yuk. Tapi dia masak ora. Tulisannya lawe enak. Tapi yuk, jalan yuk. Ya aku lho wis bawa nangka. Aku kita turu luwe lho, Ra. Domongi aku ki yo ki larep netel njaluk kue mengki. Malah kowe njaluk aku nek tempe goreng ra enak lah blenger aku. Ayo lah gendang lah selawatangku loro. Balik kira banding ini malah ketok. Kowe ya Pak ya ora ngekeki dhuwit wis pirang-pirang dina kok njaluk di sayur nek enak aku sampai gak nganu kalau gak masak sego ora nek dhuwit Pak. Lah bendina kayak duit kowe kok ya ora ketok-ketok nih. Kok iso ngekeki dhuwit kapan ngekeki lho wis wingi Pak. Pak kowe iki yo aneh kowe iki. Yo kowe iki ngamuk-ngamuk to nih. Ya aku jengkel. Kowe pirang-pirang dina gak ngekeki dhuwit. Wis kan Yo. Tapi seru lho, Ra. Kayaknya rumah kena yuk. Balik nih. Oh ya. dhuwit ket wingi kok masak. Ya aku gak masak kok gak ngekeki dhuwit. Mana. Lu kerja mana? Wong kok njaluk dimasake enak. Emang kok ngekeki dhuwit? Ra. Jadi Pinggir. Aduh, balik. Apa? Balik. mau ngarep ini kok dadi koyo ngene iki. Iki saking wong kepo apa piye mikir delok niki. Aduh, aku enggak sih luwe ini. Ah, balik tenan ta cakae. Balik ta, berhasil ta. Pinter dong nih. Ya iyalah. Enggak sedang njaluk sayur ta, Dek Wong. Wis bener. Dek berarti gue nak jaluk sayur. Kayaknya dewe padu ae. Ya wis kete sapu iki. Kok malah aku sing ngaput to? Wis tak kei ide lho kowe. Sapu. Tenang. Walah, kok malah aku sing nyapu. Nih. Gue lo sing nyapu. Gak boleh bantah. Tenang. Masalah.